mandek Lesmono. Pinantrang mali o sandang munggah gunung Sukabala ana angrek panantang nyomungso Bagyat Kurta sang sinatriya tuhu pamu ing ayudha ora bakal ngambali wuwus wektu dina iki ora sumingkir saka pangarepanku kelakon kukut jagatmu Basukarna aja nggugu karepmu dewi Sembada bisa mboyong Kakang Semar Badranaya watun bisa nyempal baune Lesmana Dewa. Wah, latala. Kethek putih sing mburi kaya ayo kena cancange kanggo pengewan-ewan ning klampe sireng karang kadempel. Aja langap-langap para Kurawa. Najan lendran yutan maju kene ambyaken kaya wong Jala kruboten kaya menjangan mati Anoman ora bakal mundur sangka. Iya.
Sanda. Wah. Itu. Ah. Hei. Wah. Salo amu. Ayo, Karto Marmo tanding kono. Motiar, lalen cucak rawon kapimendo ke mancing ing taman suka ayo senggono tangiyo leganing ati. Aja banjur kowe amung rubuh-rubuh gedang anut grubyuk kurang ngerti rembug bebasane. Tandingmu dudu sapa-sapa, tandingmu Rayinata negara Ngastina Raden Kartomarmo Parat. Ora nggodra sepira kasudibyamu tanding kawan aku. Tangiyo leganing ati sing nggon anuman rasa kakean ubus.
ora weruh. Ayo. Ojo. Wah. Godoh tampanono. Ah, ya. Paning ngalira lumacaring ratri Caya Catra wonten dawuh paman. Aja enak kepenak tumpang tali lungguh jegang sikil medek. Kalau sawangen Kartomarma keperandangan tanding kelawan Senggana Anoman. Angger Karna tanding kelawan Raden Lesmana Dewa. Kowe iki tekan kene iki timpek gawemu tak kandhani. Inji ngestaken dawuh. Wong kowe iki apa-apa apik kok wegahan iki lho. Pegahan kados pundi? Kowe iki gender yo apik, ngrebab yo apik. Apa meneh nek muni ngendang ngono ki apik. Inji. Monggo saiki kowe iki wis klebu minangka pengendanging karya budaya. Mulane iki rada prihatin sithik ngono lho. Inggih, pisaken dawuh paman. Terus nek latihan kula nggih mriko. Weh, mrono. Iya, latihan mrono-mrono ki ning sing nggon dhewe iki ya. Kudu digatekake. Ha nggih. Aja nganti Pak Wandi karo kanca-kancamu ki do kecipuan ngono. Inggih, mekaten.
Niya dadi wong ki aja sok serian, aja sok merinan. Lah nggih. Wong dume harga wis iso kebar lancaran kok diklimpe dantem. Ya kula jengkel manah kula kok man. Ayo jengkel ki mbudidaya kepiye mulih kowe iki isane ngono lho. Kok ora tau sangu sempritan meneh saiki? Mboten sampun ical. Dilangke nang endi? Dobong kalian biyung. Wah, wis ta. Jan kowe iki wis ana. Ora pethu-pethuwa kok ora. Sida rabi karo sindene Kalimandang apa ora? Mboten. Wah, wis. Kowe iki sekolah ya leren. Kowe iki dadi kader nang desa ya mletho. Sanung muni arep dadi putune Mbah Wahmin ya ora sida. Lah nggih pancen kula menika malah saiki kok malah sapa mbaya lali barang. Ile ngopo ngono jan Usta. Iya. Wonten mriki menika kathah sanget sainganipun. Sing kok anggap saingan ki sapa? Laren Janggleng putunipun Mbah Bari menika saingan kula. Menawi kisah-kisah mboten nate purun udu. Ora gelem melu udu, wontenipun nggih lajeng bonceng gren kula menika. Kala wingi wonten Jambu kemawon ngantos ajeng sempal rodanipun menika. Margi kula menika alon-alon kapurih banter kemawon. Ayo sing banter cuk, ngoten niku. Wah jan wis ta. Lah nggih mila menika ajeng sepeda mboten kulino kula kangge mlampah banter. Usana kula sengkakaken wah pun. Rumpal lakeripun. Mulane duwe kendaraan ki ya dupeni. Paling ora ki ya kumbah. Wong barang antika kae nek ora dikumbah ki ya malah njlei. Wong kaya ngono gren bulus kaya ngono kok semang dikeki keranjang sedeng ge wajah nawung. Sinten iki Sanjang? Jendrale kae sing ngomong ngene. Oh, keranjange kowe sedeng nek ge wajah nawung. Angge kajengipun menika ora menawi dipun copot blangkonipun dadanipun kantun nyukani lampu kemawon. Kok karinge kei lampu sirahipun ora kados sirah Ultraman. Aneh-aneh wae kowe iki ora. Nah nggih mila saking menika. Wong kancane kados kala wingi menika badhe intro mbukani umyung kok cepete ora jamak-jamak. Kek nang endi seteng pakis nika napa? Nem cilulu cinema bingung kancane lan nibani. Dumekon banter kok malah kebanteren. Angetoke nek trampil bocah trampil kok kepiye? Lah nggih. Nek omong aja deg-degan, degan. Ajeg gambian niku ora. Lenggah sing sekeco Hanuman kula rangketi. Sing paling ati-ati kan. Tanding karo Kartomarmo Jaya Jatra tanding ono.
Kethek meletik ora genah-genah. Wela iso mereh. Ya, wah. Hot, wah. Wis. Hot. Malah kaya Donald bebek. What? Wah, wah. Iya. Candak. Wah, sah. Hot. Wah. Ah, What? Oh. Wah. Oh. Wah. Wis. Wah. Oh. Iya. Dasar sing gender Mbah Surya sing gampang Mbah Hadi Marwah. Iya. Wah, nyikut keparat. Angel bat. Wah. Wah. Aduh. Wah. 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 Ayo sawangen wadya boles kon negara Ngastina wis padha bubar maut rebut jujung apa abamu Lesmana Dewa waton Basukarna isih kuagangan maju ning pabaratan ora bakal kowe mimpang jurite musuh lawan para Kurawa kene marganing patine.
Iya kowe Lesmana. Nganti kaya lanang-lanang dhewe najan to kadang dewa kanthi sukma kuat nampani jemparing Gunraja Balamati dening Basukarna. Arang ranjang katumu. Sambatok taman jemparingku Raden Lesmana Dewa. Waduh. Waduh. Wah. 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 Wes. Bledug mangampak-ampak nganti kaya pedhut nerjang ana ing karang kadempel ya nang aboti kaya ngopo aku kudu bisa nentremke kahanan iki. Ayo wong Astina wong Pancawati ora gelem leren nang kono Pancakara kelakon gembol sirahmu. Satria nrambul sapa takon karo aku. Gatotkaca wong endi Ngamarta? Arep boyong Kyai Semar syarat seranane kudu bisa nentremke karang kadempel. Wah, Kyai Semar bakal tak boyong menyang negara Pancawati Ngamarta. Pancawati Ngamarta. Wah, wah. Wah.
nyamber ya. Ahmad. Kok dadi kaya ngono. Kahanane negara apa karang kadempel kok dadi runyam kaya ngene. Aduh Pak. Kena ngopo ta Pak? Alah. To. Kepiye Ndara Gatotkaca sing tak kon misah kok malahane dadi kaya ngono. Waduh, kepripun nek kaya ngeten iki, Pak? Aduh. Gendeng ora. Wong tuwa gek bingung, gek cudhek pikire kok malah wong jeneng kok nabok-nabok weteng. Bola-bali iki nek bocah irunge dawa, gulune dawa, tangane dawa, lambene dawa. Lambe kok dawa cucuk apa? Ora, tunggal dene iki. Ki tunggal dene. Sakwene lungguh kepenak-kepenak. Mbubuti brengos, mbubuti jenggot. Teko melu-melu naboki wetenge bapakne iki karepmu piye ae? Anggepmu ora. Omong kangge kegiatan kok, Pak. Masa yang ngungkung kaya ngene kok sitere kok arek. Sembodo. Karo jempolmu le kukune wis dipotong segitiga. Kaya ngono kok nek dong ora payon nyambut gawe nabuh nang omah kok gawe apa? Gawe apa? Gawe amek telo, Pak. Wong kuku segitiga kok amek gamek telo. Mulane kempole nganti rupane kaya telo bakar. Ora, Pak. Ora, menole kaya timun tuwa. Dengkule kuwi. Jan mahis. Kaya ngono kok wong tuwa penging muni. Wong tuwa kok penging muni. Muni gara muni kok ana. Ora petruke, ora bagunge. Kaya ngono kok wong tuwa kok penging jengkel. Nek ora bedhug ora tangi. Barengane tangi bingung wis medhun udane. Arep mangkat do ming celili. Arep ningkat nggawa mantol tekan nggone rawurungu blangkon sak mondolane mesti keteles kebes. Wong panjang kahanan udan. Mulane sesuk meneh kuwi nek bengi iki gawe turu. Aku ki nek bengi ya turu lho, Pak. Ora ngandel. Ora ngandel nek kowe kok bengi kok turu. Ora ngandel. Wong bocah nek bengi utek HP wae ora. Dolanan bledek kowe ya. Ora, Pak, ora. Yakin ora, yakin. Cok ngrungokke ndelok TV kae. Pemerintah saiki wis mbrastra. Halo? Mbrastra bangsa kaya ngono kuwi. Halo? Monggo anggere meneh wis nyandu judi online,
Mengko mesti ketlangso keblusuk dadi kena pinjaman online. Ora. Bungokke iki anu kupinge iki gong. Gugu, kowe iki saiki wis anak-anak barang. Oh. 14 tahun ngenteni seprono sprene wis anak-anak kok leko ngono ki dimareni. Ora sembodo lawange omah gambar gunungan. Gunungane saka apa kae? Wesi. Weh, aku saka wesi iki teneh. Sesuk nek aku syukuran arep tak nggo penyerahan tokoh. Teneh dalange mudar keblegan gunungane kuwi ora. Tunggal dene. Garenge barange domongi kae. Nek tetuku nang minimarket ki sing jujur. Amun TKT sing ngitung mesin kok. Ah kleru niku ora nggih salah mriko, Pak. Sore-sore neng latar karo sindene. Ndasmu atos iki urung gara-gara, ngerti ora? Tanani wis gara-gara sing arep krungune nembang Mbak Dewi. Dewi. Kae iki ana sing wis arep calon ngepek ta mung. Tenane, tenan. Toke. Maune arep dipek dalang. Tenane, Pak. Menurut kabar-kabar isu wong bocah isih sekolah kok doyak-oyak arep dipek bojo. Mbok yo ben rampung sik mengko tak peke. Oh, kok ngono kok bocah penging muni. Bocah penging muni ora. Tenan ora. Ayo sowan ndoro. Dereng. Kok dadi sowan ndoro. Wis mari iki gendeng ae. Wong gendeng kok ngene kok lomba lek do mboyong iki lho. Ayo saiki do dipisah. Lho. Mboten kula ora wani wong misah wong Pancawati karo Ngastina. Tenan malah kula dhewe sing bobrok kok ora. Garenge kuwi. Ayo dipisah. Mboten. Wong kula dilongkas arek rabi kok kan misah wong gelut. Kesabet pedange tugel gulu kula malah kula ora sida rabi karo wong eling wong Purbalingga lala wis tak rewangi yasa wayang barange bareng iya aku sing yasa wayang tak figura gaweane sapa gaweane dalang Natal. Kok dalang Natal nek mayang iki pendak nek Natalan. Ndak ya lakone ya kaya umume ora. Lakone apa reng? Adam Kawah. Oh. Janturane apik. Kok ngono ki ya ora nembang barang. Kok ora nembang? Ini nembang wong kek sing arep kon genderi wae malah ora gelem mlebu. Sopo? Kae Dek Sri. Tak disowani kon berkahi dekane kon nuntun dinteni gek nang kali sawen-wen. Bareng tak jawab kok ya. Pancen celes. Barang ngono ku ngungkung gamelane ra ingak-inguk malah nang tritiang gereja ki ndak. Banyen biatane tenan kok. Oh, kok ngono ki bareng dalange metu ki wah. Waduh, bles. Dek cak gedene semono kok suarane cilik. Hapeline yo cilik. Jelek yo lah. Dilap streaming barang kok muni kaya ngono ngisenang.
Gareng ki pancen wis. Meso ngeyel cilik ning atos. Ayo timbangane gedhe ning empuk kaya nggon sing nyiter kae. Bang gede Pak Tru. Iya berdasarkan CCTV. Tiwasane mempeng-mempeng ketengkre masang kamera nang dhuwur lawang. Sing mlebu kok malah timun amoh. Timun tuwa. Manjan. Ngono ki bejo-bejan. Tak kira sing mlebu ki paling ora ki Mbak Eni. Apa Mbak Dewi? Ya apa sampe se mak rubet ngono wae lah. Gendengane ora. Gile lundro. Ampanya tuman sinden kok nini kok raine anak kuda. Hus. Ki nek diterus-terus kayak iki saya gendeng. Mengko gara-gara entek bahane. Nggih, karang wong dalang ajaran kok ya mau. Ayo. Iki jane ning mburiku ki malah ngrewoni. Kene urang arep banyol wis. Iki Peladen apa Skubidu. Bareng bewoke dicukur kok malah. Ora karu-karuan. Jare kayak wingi ngingu bewok wingi. Jenengan mesti menggalih kalih kula. Napa, Pak? Kula niku pasuryanipun lak kados narasumber wayang kedu. Sapa mo? Girban. Kira 11 12 nek mrene brengose karo bewoke dingu. Kari kurang rambute sing gurung dawa. Nggih. Pun mriko golek dipisah, Pak. Pun men golek rampung niki urusane perkarane. Ora geger. Ya. Mengko nek wis tentrem, nggih mangke nek pun tentrem terus goro-goro. Aja iki mengko meng pembohongan publik. Gareng ini selak ora sabar. Sebabe ajeng teh kenang teng KUA, nek selak goro-goro men golek esuk golek rampung. Mengko tak pisahe Den. Ndara Lesmana, Ndara Dipati Kerna, Ndara Hanoman, Ndara Gatotkaca. Doleren nonton patembayane, Gus. Dipisah Kang, ojo dipisah Bos Semar, ampun dipisah Kiai. Sampun. Damar mancung cinupet mundak ora rampung perkara niki. Sampeyan niku padha Bandayuda. Bebasan rebut balung tanpa isi ngoten. Lire kepiye Kakang Semar? Arep sapa sing menang sapa sing kalah. Ora bakal nuduhake nelakake bisa mboyong kula. Lah banjur kepiye Kakang Semar?
Sok sinten kewala ingkang samangke saged mujuti ingkang saged ngasta wujuding puspita wujuding kembang kakang nggih wujuding kembang nggih niku kembang pudak tunjung biru nggih niku sing arep tak dereki Den. Kepiye Kyai? Ndara Gatotkaca ampun kesusu mboten. Lire kepiye? Aku arep ngupadi kembang pudak tunjung biru. Ngeten. Panjenengan saderenge kundur, Gus. Kula tak tungkas atur arep eling apa? Matura kalih wakmu Ndarawati kalih pamanmu Arjuna. Ngeten. Supaya priyagung kekalih padha ngesti kelawan pangawikaning Wisnu. Ya tak estoke kaki. Bagong ora bapak ora dawuh apa-apa kok pinter temen ya Truk kepiye iki le nyirep kahanan derdah neng kadang kadembel iki ayo bapak ki pancen dewa kok kuwi dewa pengawak titah ya bapak kuwi dewa Sang Hyang Semaya ki ngejawantah dadi Bapak Semar ngono. Kowe ora usah padha crigis wae. Kono. Nderek ndaramu Ndara Janaka. Adangen nonong tapal matesing Praja Ngamarta. Samengko tindake bendaramu menyang endi wae derekno memanu ana. Yen kongsi ndaramu Janaka tanggap karo karepe Semar, mesti bakal kelakon dimong dening Semar Badranaya para Pandhawa. Oh nggih. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit ayo Gong. Ayo, Truk. Aduh Paman, Kakang Semar Darbe
nyuwun bebono bebananipun menapa Sekar Pudak Tunjung Biru. Oh iya deh yeng lajeng kados pundi sampun leledang wonten ing sak kiwa tengenipun Karang Kadempel Nasakwana Kurawa dipun sebar dipun padosi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Yen kongsi mboten pikantuk kepiye carane murang kitang diroda peksa Semar kudu diboyong nang Ngastina. Iya kula dherekaken nggih. Senggono wonten dawuh Raden, wektu dina iki wis cetha kang dadi pamundhute Kakang Semar Badranaya wujuding kembang Pudak Tunjung Biru. Kersanipun Raden Lesmana kados pundi? Kowe bali menyang Pancawati matur ngersani Koko Prabu Bathara Rama, lamun to aku ingin bakal ngupadi kembang Pudak Tunjung Biru tak munggah kayangan Undaran Dirbawana. Yen to wis kelakon antuk kembang Pudak Tunjung Biru tak rantu tedhake Koko Prabu Sri Bathara Rama ning Karang Kadempel ngestaken dawuh wekdal dinten menika ugi badhe kula boyong badhe kula jengkaraken kula kanthi tedhak wonten ing Karang Kadempel ing ngroko ndak pesthekake aku mesti bisa antuk kembang Pudak Tunjung Biru. Mula Koko Prabu Bathara Rama aja kongsi kuwatir waselan sumelang ngestaken dawuh Raden. Negari Bikukung Pura tansah kejawi amung Sang Prabu Begasura kaadhep pepatih dalem patih ulun tani sineba Kiratogok kelawan bilung katon malik tingalira Sang Prabu awit gawang-gawang kami katon kalian ingkang Rama ingkang wis murut kasedan jati Raden Indrajit Bikonanda sinawang saking Mandrawa sawanira Dicapulun tani kayap saguing Wadyabala lerombak ing samudra ngerong candrane.
Bathara ya bandaku ya donyaku. Paman Puluntani. Lah dalah. Wonten paring dawuh nggih. Raharja swanipun pangestunipun anggir Bega Surawidodo. Sungkem kula mugi kunjuk nggih. Piye kula tampi jawah sami-sami. Kok Long Raharja. Iya. Awit saking berkah pangestunipun Widodo. Sungkem kula kunjuk. Sungkem kula konjuk diwaji. Ya tak tampa gawe bombong penggalih. Marmane kalenggane kita iji aja nganti cuket godhong padha krungu. Mergake maja nyaket to mrene Gong. Nono niki dateng sendika sinuwun. Gatlanganing kalanggana gelar pandang muncar. Sutama Gusti sasangka kasongan surya prapanya sumusungkuswa raras rumbing sari-sari samya manoksmeng sarira sumar manira sukanto ujwalani rasumunu narbuka candra kusuma narbuka candra kusuma. Ladalah bujeleng beli selaknat lagune padha cicikal. Wonten dawuh ingkang kados pundi nimbali ingkang paman pun Puluntani nggih. Ngaten paman. Kalenggahan menika kodheng rasing manah kula. Nyipati gumelaring praja Mbikukung Pura. Ingkang reja rejeh bebasan kasinungan kamukten kasinungan kumeraping Raja Brana Mas Picis jajahanipun jembar kathah para raja ing sami teluk manungkul kayan reh pemerintahan Praja Mbikukung Pura nanging emane
kula niki ora nate ngerti menapa malih mbekteni kalian Sudarma kula ing sampun tetilar kamukten praja Mbikukung menika. Miturut goteke kathah swargi Rama Indrajit Bikonanda sampun murut kasedan jati. Nanging saengga sapriki mboten wonten candinipun, mboten wonten pusaranipun. Yen to pinanggih candhi tuwin pusaranipun nedya kula bangun badhe kula mulyakaken kula tretes inten Barlean Mas Picis dimening samangke kula saged ngagungaken lelabatanipun Kanjeng Rama ing dipun tilaraken dipun warisaken dhateng kula wonten negari Mbikukung menika. Ulah melu pancen ingkang Rama menika seda bebasan jinempana ing angin mboten wonten pusaranipun mboten kantenan candinipun wonten pundi kok nggih lho lah kok saged menika kados pundi togok ingkang langkung mangertosi lelampahanipun kok nun apa kowe mangerteni lelakone sugenge nganti sedane Kanjeng Rama Indrajit Bikonanda? Inggih, sekedhik kula ngertos. Nah, yen to kaya mangkono, maju mrene. Gancarna, andharna kepiye mungguh lelakone Kanjeng Rama Indrajit Bikonanda? Kula bombong sanget. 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 Iki pelok ya, Kang. Pelok apa? Pelok biasa. Wah, karang yo ora pati krungu karo dindringang. Meneh ki nganggo kangsenan ora iso. Anggere iki wis nemo lurulu kler. Ci klerji. Kuwi termasuk komposisi ngene. Ngeten Den. Sajatosipun ingkang Rama Indrajit menika mila pancen sampun murut kasedan jati. Wis seda kok. Iya. Banjur lelakone kepiye? Nah, ngeten. Raden Indrajit menika pranyata satriya ing digdaya. Ngantos rikala perangipun Ngalengka lan Pancawati. Prabu Rama sawadya balanipun menika sami datan enget Purwaduksina dupi ketaman pusaka kagunganipun ingkang Rama ingkang wasta Kyai Nagapasa. Nah niku naga mawon poso. Kok menungsa do ora poso lho. Wayahe sasi poso Ramadan kok angger nang grup kae jam 10 ngono ki wis ana sing ngeser es buah. Ana sing ngeser gorengan. Piye bahasi? Oh, saya tahun baru wingi ora do prihatin, ora do poso. Kok malah do pamer setelan. Kowe yo iya kok le ora. Aku mono mirunggan dhewe. Iya. Ngopo? Ndelok sintren. Ndelok sintren kowe ora. Iya, Kok. Nggih. Nah, natkala semanten Kyai Nagapasa lamun linepasaken mawa Prabawa udan sawer maewu-ewu madyaning payudan. Lajeng sawer menika wau nggigit sangganing para madya Wanara Rewanda Nayaka Senopati ngantos Prabu Rama. Wusana Raden Gunawan nyaket
kalian Raden Indrajit sarwi ngreripih supados kendel anggenipun magut yuda awit dipun anggep labet mring kamurkanipun Prabu Dasamuka inggih Kang Eyang parandene piyambakipun datan purun wekasan lajeng dipun jarwani dening Raden Gunawan bilih sejatosipun Indrajit menika sanes putra Dasamuka nanging putra pujanipun Raden Gunawan ingkang dipun puja saking gempalaning mega ingkang kinarya nglintoni jabang bayi pawestri atmajanipun Prabu Dasamuka ingkang sajatosipun titisipun Sang Sri Widawati sasampunipun uninga sejati ning lelampahan Raden Indrajit asrah pejah nyuwun kawangsulaken dhateng mula bukanipun mring Raden Gunawan Wibisana wusana linepasan pusaka Kyai Dipa Senjata dening Sang Wibisana satemah wangsul dados sipating mega ingkang Rama seda dening Kyai Dipa Sanjata pakaryanipun Raden Gunawan keparat Kaparat hondi memendi sing jenenge Gunawan pancen bedakan ora kurang ajar menungso manuk maring jajalanat titising ngebles lereking jagat manuk maring jajalanat kencang kanjeng kulite Gunawan Wibisana ampun seru-seru dina niki Gunawan niku pun tukul telu teng mriki niki kok tukul telu piye siji Gunawan rombongane Pak Agung Son loro niki wau rombongan Son ngen panggung liyane niku ya ana sing jenenge Gunawan wau mriki tiyange telu niku dalange niku ya Gunawan ning keparat kabeh mboten mengajeng sing ati-ati aja gangun sakarepe mengko ndak do semaur kabeh ngoten meng milih ajeng sing ana gambare napa mboten lak titikane nek sing rombongan Son niku tangane enten gambare karo nganggo behel kae iki untune iki ora dibehel ning panjen asal kersane ngalah kaya ngono kae kono arep tukar posisi Kang tukar posisi kepiye ora banjur Raden Gunawan lha niku tasih kepernah mbah sampeyan ki ambak wektu dina iki durung lega rasaning pamikirku yen bisa malesku dituwuh sasra wirang sedane Kanjeng Rama Indrajit Wigananda ana ngendi bedagan Narasi Gunawan Wibisana tak tukelen ndase kanggo bal-balan wadyabala mikukung mura wah kok nun wonten dawuh Angger bega sura sajak nawung duka wektu dina kita pelapati tindake dawuhna wadyabala mikukung supaya nyaketi tindake Angger bega sura nanging yen to cedhak dahana aja nganti ngawis tarani iya dhateng sendika Gusti Patih muga ora kesandhuwing rata kejentu sing tawang bisa kelakon gawe wales patine wong aduane iya kula dherekaken mangke kula biwarakaken dhateng wadyabala mikukung Gusti
Gunawan ana ngendi dunung wah ketemu pawongane laku pedhot guluwak petah dadak kokop getihmu Gunawan